Aku setan. Sapa kowe? Wong ra genah. Wedhus. Aku mati. Dapet mati tenan ya iki. Rineo tak cokot manukmu. Saatnya eksekusi. Matane kok medeni tenan iki. Dapet aku ngompol. Malam Jumat hawane kok anyep ngene ya. Iya toh, ki bulu tititku langsung merinding. Timbang modar mending aku kabur. Oh, iki preman penguasa WC. Tutup lambemu. Oh, preman iki kayaknya harus dikei pelajaran. Buka lambemu tak betot ilatmu. Damput sopo ganggu wong turu njaluk diantem ndoke iki. Cah cilik, aku setan bajak laut apa kowe ra wedi? Cah koplak dijak omong ra nyaut, saatnya berubah. Jangkrik tenan kuwi iki anake sapa? Aku setan pocong pemakan hantu tuwek. Ganjine jaran, mending aku kabur. Modar aku. Kang, ojo lali ngopi yo. Damput suara apa mang? Jajal tak ceke. Hei tikus celurut, apakah kau delik di sini? Damput aku mlebu basoka. Matane jedok. Aku modar.